Paman putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pradenta Ki nek ora merga cangkemmu. Lah kok cangkemku sing tak salahke, wong kowe mau ning pasewakan ya nyangkem sik. Ki nek ora merga kowe wani karo Begawan Durna, anak-anak Pandhawa ora bakal kok do cemlirit rene kae. Ayo. Ndara Antasena kae tindak rene kae, sawangan kae. Ngasta pusaka. Aku yang gawe nek mung pusaka wae. Ora kok pusakamu. Lah pusakamu ki mung apa pusakane Ndara Antasena ki ampuh kok ora. Aku ya rene nggo mie sedap kap. Ngawur ora. Gara-gara kowe tanggung jawab kowe. Kowe wani karo Durna nganti Ndara Werkudara utusan karo anak-anake. Lah kowe mau ora ya didukang cangkemmu tok cangkemmu kowe ora. Apa janggutmu karo Durna. Ayo ora apa-apa aku ki cah sekti kok. Nek sekti ya kana kae Kurawa, ora mung anak-anak Pandhawa. Kurawa ya kae arep tumuju rene kae. Wis do baris kae. Kae do lencang kanan kae. Lencang kemuka kae. Cangkemmu kuwi ora. Lah kowe awake dhewe iki mangkat wong loro reng. Heeh. Awake dhewe nglabuhi bapak iki mergo awake dhewe iki nulungi karo bapak supayane bapak ki mengko iso marem lan mongkok atine nek Pandhawa rawuh kasembatan rawuh ning Karangkandempel. Lah ning piye nek kahanane kaya ngene bae. Lah nek awake dhewe arep nglabuhi bapak, engko nek awake dhewe mati mungsuh anak-anak Pandhawa, mati mungsuh Kurawa. Sapa sing kapitunan? Awake dhewe malah kewirangan. Ngene reng. Wah, lah kowe iki ora iso menerapkan prinsip kepresidenan. Oh, prinsip presiden. Apa kepahlawanan kowe iki? Pahlawan piye? Kene lho, pahlawan sing wis gugur kae. Heeh. Kae niate dhisik le maju perang ki ora kok ndek niatan gek arep menang ki ora. Ning dheweke wani maju perang bela pati karo negarane mergo nalika negarane dijajah apa kok jenenge? Apa? Banda. Landa. Ah, Landa kuwi. Landa kuwi sing rambute pirang lho. Blonde. Blonde iki rak prapatan Kidul Grenarto. Kae blondo kae. Kowe iki kok senengane ora. Kae iki ora gagas. Engko ora kok gagas arep menang yo malah nek iso ki pahlawan ki kepengin mati ning peperangan. Mergo ngene tak jarwani wah lah kowe iki tuwa ning tuwa-tuwa tuwas kok kowe iki. Aku mah tok arani tuwa-tuwas iki arepmu kepiye. Engko sik to. Kowe iki wah jan wis kowe iki urip pirang-pirang puluh tahun, pirang-pirang puluh abad kok kowe iki goblok kowe iki ora tuwa-tuwa tok kowe iki. Ora kowe kok mandunung-dunungke karo aku iki karepmu kepiye? Kok sik tak omongi. Mati iki kapirang dadi 3 perkara. Kok iso 3 perkara? Wong mati iki lumrahe ya mung ilang nyawane gek wis dipendhem ngono kok 3 perkara. Wah, ora tau ngaji kowe. Iki lho. Iki ngapa? Dus apa? Gus kadus. Lah nek Gus iki nek kiai, ya iki meng anu kok iki wong ora ndek gawean kok iki. Aku ki ngerti, aku arep wong kaya ngene iki ngerti. Mati ki kabeh dadi 3 perkara. Apa wae? Siji. Mati utama. Mati utama ki sing kuwi. Mati utama kuwi mati sing wis cinadang swarga karo ngersane Gusti. Ternyatane ngene. Mati utama kuwi matine wong sing labuh bebener. Kaya ta. Ya kaya ta pahlawan kuwi mau. Jenenge mati sakit. Sakit. Mati sahid. Wah pahlawan kuwi nek mati ning peperangan, matine langsung nyemplung swarga tanpa ana apa jenenge tanpa ana pitakonane malaikat. Kuwi mati utama. Heeh. Labuh bebener, labuh nusa bangsa, labuh wong tuwa. Kuwi mati utama, matine wis diparingi kunci swarga karo ngersane sing gawe urip. Kuwi nek ujare para sepuh lho. Heeh. Kuwi mati utama kuwi sing sepisan. Heeh, sing ping pindhone apa? Sing ping pindhone
ya kuwi mati madya. Mati madya kuwi, mati madya kuwi ya mati konvensional pada umumnya. Bahasamu kok neka-neka. Mati madya kuwi ya mati lumrah, mbok mati dadak, mbok mati mergo penyakit. Mati reguler. Heeh, mati reguler lah. Mati pada umumnya lah. Heeh. Kuwi le nentokke kuwi wong kuwi mlebu swarga apa neraka kuwi tergantung amal dan perbuatan. Heeh. Nek amale akeh sing elek mlebu swarga, nek amale akeh sing apik mlebu neraka. Kualik. Kualik ya? Kualik. Wah iya. Kuwi mati-mati ya dadi tengah-tengah. Oh iya, heeh. Diitung amale. Diitung amale. Terus sing ketelu, mati nista. Mati nista kuwi matine wong sing nglalu, matine wong gantung, ame sewu, matine wong apa menghanyutkan diri, matine wong bakar diri. Terus matine wong terjun saka apa jenenge? Saka gedung dhuwur banget bunuh diri. Kuwi nglalu, matine wong nglalu, kuwi ora entuk dalan padang sok maneh. Mapane nang nggon kayu watu, pendak malam jemuah dikutuki nganggo menyan dijaluki nomor. Kuwi mati nista kuwi. Heeh. Nek kene umpama lho, Gong. Heeh. Umpama aku maju ning perang. Heeh. Mungsuh Kurawa karo mungsuh lancur-lancur Pandhawa, nek nganti engko mati. Nek nganti engko mati, Gong. Mongko niatku mbelani bapak. Kira-kira matiku kuwi mati sing kaya ngapa? Nah, tak pesthekke, Reng. Nek kowe mati nang pabaratan mergo mbelani bapak, matimu mati nista. Wah. Kok mati nista? Apa aku mau muni nista kok? Muni nista kowe. Mati utama, Reng, mati utama. Wah, kleru kok ya kleru. Ngedeg-degi ora tiwas aku semangat arep maju perang. Ya wis ora apa-apa, kena tandange kena. Mangga hanggro sesumbar maulindo bumi gonceng kumaludo guntur gatok amuk Suramarata Jayamarata panjen padha-padha rumangsane apa TKT umpama Gareng mati ning pabaratan tak ujuti tak labuhi kanggo bapak. Nala Gareng sik Reng aja mikat sik Reng. Lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prananggana magawe klarira wang ora mundur ora aku ndredeg modar kowe wis kono diadepi Ndarantasena komplit karo Ndara Gatotkaca Ndarantarja Kang takoni Nala Gareng kowe ndek keluputan merga kowe wani karo Begawan Durna manuta tak kethok gulumu wis anak bojomu anakmu dekek panti asuhan bojomu tak lungsur. Pira-pira kakang nek arep maju ning perang ki mbak ya nyemangati. Ora. Menang. Ya mbok aku wis ngelengke lho aku. Nek nganti kowe Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja kuwi engko nibake tangan ning kowe plek monggo kuwi piyayi ampuh. Modar tenan kowe.
Kek kowe mending kowe saiki ngurus surat cerai. Surat cerai karo bojomu nang pengadilan, anakmu daftarke panti asuhan, kene. Gek aku ya tak ngurus surat pernikahan nang KUA. Kowe minggat kono kowe minggat kowe. Wah, ana kowe iki adikku mah ngendandani karepku ora. Ayo wis, aku ya mengelengke kok. Tur ya pamrayogaku rak ya tumrap para wiyaga-wiyaga ki apik-apik wae ta. Genteni bojone kancane ki rak ya. Lanang-lanange jagat ki nek wis ngono. Ngono lho. Ndara Antasena bekti kula kunjuk ndara. Tak tampa reng nggih. Ndara Gatot Kaca bekti kula katur, kula garing tak tampa. Ndara Antareja bekti kula katur, iya kula garing tak tampa. Modar ora wis cuek kaya ngono kae pertanda kae engko dilongkas Ndara Antasena ambles bumi, sikilmu ditutut cemplungke ning jero lemah dibleseke. Ndara Antareja wis siap-siap ning ngarep raimu. Terus Ndara Gatot Kaca wis nguntir gulumu, Ndara Antareja mengkari nyembur, Ndara Gatot Kaca mengkari medhot cengelmu, Ndara Antasena wis nggucuk saka jero lemah. Mati kowe reng, mati, yakin kowe mati kowe. Ini, mangap kene. Lah ngopo? Aising raimu. Aku mangkel tenane karo kowe. Minggat kono. Ora, ngedadani karepku ora. Ayo nyo aku kakak ya. Ini mumpung rong tak leboni papmi lho. Matak gulawo enak banget Gilane ora. Mula garing. Pripun ta, Ra? Kowe sing wani karo Yang Durna kira-kira kowe apa Bagong? Nek kula blaka, kula mboten dianggep nek ngapusi to. Ora. Mergo aku percaya karo kowe iki wong tuwa iso mbedakake endi sing bener lan sing luput. Nek kula angsal blaka lho niki. Ya, piye? Sing wantun kalih ingkang Eyang Sukalima menika senes kok nala gareng. Ning niki badute niki. Weh, kowe aja tumbak cucuan lho kowe. Nggo sik, seksine akeh lho. Ora engko sik seksine akeh. Mengke riyen to tak teruske rembuke. Oh, nun sewu, kok nanjeke bab sinten sing wani kalih ingkang Eyang Sukalima menika panjenengan dipun dawuh dening sinten? Aku tak nerangke. Pripun? Anane aku gembruduk mrene karo Kakang Gatotkaca karo Kakang Antareja ki mergo aku didhawuhi karo bapak. Nggih. Kon ngrangket Bagong. Niki? Iya. Lupute napa? Lupute Bagong napa? Lupute Bagong kula tak mireng kula. Lupute Bagong mergo Bagong wani karo eyangku ing Sukalima. Motiar kowe. Wong iki nek sele salat 5 wektu ki ya slamet uripe ra. Ngono kek dirampungi. Nah. Rembelane kok kowe kira. Wong yo sing wani karo Durna ki ya kowe tenan, ha. Sing wani karo Durna ki kowe tenan. Mau seksine akeh. Ndara Werkudara Pandhawa 5 jangkep krungu lekmu wani karo Begawan Durna. Terus piye aku nek kok ngene kowe? Nek aku dipateni karo ndara-ndara kowe piye? Jare kowe saguh mati mergo mbilani karo bapak. Kowe wis ceramah nerangke mati nek telung perkara. Ayo buktikan semangat Dik, semangat. Aku arep mangan pop mie aku. Pun gawe ngene ora iki ngopo? Sampeyan mriki didhawuhi ngrangket kula to kalih bapak mon monggo. Niki sirah kula niki enten drat-dratane mengkari muter. Mengke pedhot, mengke pun monggo. Napa mriki nggen weteng niki rada marahi ketul gaman mergo niki kebak koyor ngoten. Napa mriki niki elastis ning mambu nika. Ora engko sik.
Pripun? Kowe aja salah penampa. Mbok yo dilapisi sithik kringete. Wah aku anu tenane ndredeg tenane. Sampeyan mriki rak nggih didhawuhi kalih Bapak to mestipun kok pun Gandara Gatut Kaca niki sirah kula mang potol niki. Pun niki mripat kula mang sembur ben sisan ora iso napa-napa. Monggo sinten pun kula selenggarake napa kula padoske gaman ora sah. Kula padoske graji mang graji cengel kula padoske keris mang suduk dada kula ben tembus tekan jantung. Monggo. Aku rene iki ora arep mateni kowe ning aku arep ngayomi kowe. Wah. Masa tenan kowe iki ora. Sampeyan arep ngayomi kula. Lah ngendikane sampeyan didhawuhi kalih Kang Rama mateni Bagong. Ya pancen maune aku didhawuhi ngono ning Gandeng Antasena karo nom-noman lancur-lancur Pandhawa ki wong sing iso mbedake bener lan luput. Nggih. Mula aku ora sagu nek aku kon ngrangket kowe. Kesimpulane ayo intine aku ora arep ngrangket kowe malah aku arep ngayomi kowe mergo kae bapak ngewangi Kurawa. Modar ora kowe, modar ora. Reng. Ngene, pop mine didum ngene. Awing iki wis arep mati kok dadak arep mangan pop mie. Arep mati ndasmu kowe ora. Hah? Sik. Kono rembukan kono. Pripun ta lah? Napa sias Bagong ajeng dipejahi napa sias? Ora. Lho. Ah mbok sida neh kula tak ngewangi ngono lho ancase. Wong utange mboten digage disaur-saur teng kula e. Ora aku praptaku rene iki arep ngayomi Bagong. Waduh. Piye iki? Ayo ora piye-piye. Aku mau ora wis gleleng banget to kowe. Ah saiki gentenan. Kowe meng kari nyawamu ki meng kari ning aku. Kowe mati apa urip kuwi meng gumantung aku. Nek aku ngeparengke kowe urip terus, kowe ya selamat. Nek aku pengen mateni kowe, ya kowe mati. Darana sena mbak kula ampun dipejahi. Ora sing arep mateni kowe iki sapa? Kowe iki sing momong aku, kowe iki sing ngayomi karo aku kuwi nampa kekudangan saka kowe iki wis mataun-taun wiwit aku nganti cilik. Tak pateni ning ora lara. Kang piye iki, Kang? Ayo wis selamat jalan ya Kang Gareng. Piye apa golek karangan bunga saiki ndasmu kowe ora? Kula niki luput napa ngusik-ngusik to iki malah tangisan iki piye? Kowe sing jenjem atimu. Nggih. Kae Kurawa damyak-damyak. Bagune anane Antasena karo lancur-lancur Pandhawa tekan kene iki arep ngayomi kowe ora kok arep ngrangket arep menehi pidana karo kowe iki ora. Asik. Lah nek ngaten sampean ngayomi kula kalih Bagong ngaten. Lah iya mestine ngono. Wah, ya Kang, ya. Apa? Nyambut gawe le. Kurawa diundurke saisane dibantu karo ndara-ndara kok. Ayo geliak-geliak ora. Matur nuwun Kang Kara. Jan seneng banget aku. Ayo kita langkah. Larang tenan